Perkenalkan, nami kula Fauzan Adi Nugroho dari kelas 9D. Sekolahku, panggonku, anggone golek ilmu. Sekolahku diulang dening bapak ibu guru. Sekolahku sinau maca buku ing panggonan iki. Aku diajak supaya karo wong tuaku kudu bekti. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo pribadi. Karepen ngesuk dadi wong kang aji. Miguna tumrap bangsa lan negara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.